waktu Gusti ya ndak tampa kandha seneng penggali yo sabarene pucuk sikate nampi yo nggih adi tolong nggih kula tampa sekali kula centang rekmo rogoling prabojo ndusaken sejimot wong adi toko muga-muga nggih lan wis sarawita padha slamet sawetan nggih. Ya gitu sare kaki. Selamat Gusti. Sembah kula katun. Ya ndak tampa Sarawita. Nggih. Mboten saged pandi kaya niku. Ya pangapunten. Sembah kula katun Gusti. Ya ndak tampa kandha sarenging penggalih Sarawita. Sabarene pujo-pujine menaku katre nampi kan kowe Sarawita. Nggih. Kula tambah sakali percaya ora kok ning Pramojo ndadosaken jejimat kangge kula Sarawita. Muga-muga yo prayogara kang dadi piswanira. Nggih. Anjraing kampus piturum kasilering sakira nomre sekat sekar gandung gandani roko mas mawe klara senaning griya Rene maju ke para ngarsa aku kepengin ditambung gelarake kang dadi pamunak-ing